Crita sing paling narani nalika bapak lunga ninggalke keluarga, nelongso nanging kudu tak terima. Sing gawe tambah loro, wong tuwa ana kaya ora ana. Nendi kasih sayange sing kaya cah liyane. Bapak ibu bingung trewe-trewe, yen pancen kudu pisahan, ojo nganti anak dadi korban berjuang nang dalan dhewean. Ora ono sing jaluk dilerke nang keluarga sing kaya ngene. Tak tampa apa anane, kabeh kanane, yen pancen ngene iki takdire. Kudu iso kuat balungane, mergo ora disangga wong tuane. Kudu iso ngadepke ra ono cekelane, yen nemen sing rusak omahe. Senyummu isih patah, nanging ra tau mulih maneh aku belajar urip dhewe. Sing gawe tambah loro, wong tuwa kaya ora ono. Endi kasih sayange sing kaya cah liyane. Bapak ibu bingung trewe-trewe, yen pancen kudu pisahan, ojo nganti anak dadi korban berjuang nang dalan dhewean. Ora ono sing jaluk dilerke nang keluarga sing kaya ngene. Tak tampa apa anane, kabeh kanane, yen pancen ngene iki takdire. Kudu iso kuat balungane, mergo ora disangga wong tuane. Kudu iso
dhewe ra ono cekelane ngene menana sing rusak omahe. Kudu iso tatelane mergo ra disangga wong tuane. Kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene menana sing rusak omahe.